buat sepeda motoran, sepeda motor kuda, lo kan enak sih. Lo, saya serius lagi, serius. Lo kan enak terus. Allahumma ingkana rezeki fisamai, faanzilhu. Lo kan enak sih. Nek tasik tendur ya Allah, ini kan ada paken. Lo, wa ingkana fil ardi, faagrijuhu, wa ingkana muasara. Wahai seru, dengan kampelaken ya Allah. Loh, wa ingkana haram, fatohirhu lo. Nek haram jenengan suciaken ya Allah. Loh, betul. Nek Tuhan nih lo, jenengan pentuha peninjing dungo motor. Oh, sak bulan, rong bulan, telung bulan, rontoh, pontalan. Ketebuk, bunda. Bapak ini runtuh kayak genteng. Tuhan, ya Allah, Tuhan. Pun, saya itu Tuhan. Ya Allah, Bapak Ibu, Triom, nek kepingin tenang, aman, rasane seneng, kedah sedaya sembayang. Rumah, omah, lek dingoni sembayang sunah. Nek bapak-bapak wajib tengene musala. Nek ibu-ibu mboten wajib. Salate ibu di rumah. Tapi angel jamaah, nek cedhek musala, jamaah nang musala. Ngoten lho, nek omah adoh musala, adoh masjid teng ngriya mawon ibu-ibu. Ngeten lho, nek idek kita musala mau. Umahe dienggo apa? Dienggo salat sunah, kali dienggo maca Quran. Adem teng ati. Adem. Untal adem. Ngeten lho, Bu. Barokahe sembahyang niku lho, ndateno urip iki adem. Lho. Nyun sewu kula. Terutama enggak ada yoga, pun sampai gak sembahyang, pun sampai gak sembahyang. Nek boten saged kuliah, oh boten masalah. Nek gak ada biaya Pak Bu, jenengan bandani anak ngantos S1, ngantos S2, ngantos S3, jenengan sekolah kan sing dhuwur. Nek gak ada pondok, tapi sembahyang. Dene gak iso nyekolo anak dhuwur-dhuwur ora mboten napa-napa, tutuk SMA mawon. Sing penting anak iki sembayang, akhlake apik, basa kalih tiyang sepuh, iso ngaji, beres pun. Nggih. Damel napa sakniki duwe anak pinter tapi gak sembayang. Yo pinter, yo sembayang. Yo sarjana, yo sembayang sih. Miris saat ini Pak Bu, delok arek-arek nom-nom saat ini. Lo saya itu nomor jam ini narkoba nih. Jombang nih kupin miris. Dia ingin nari di kapan enten lari kelas 3 SD kena narkoba. Ternyata dia pengedar delik no narkoba. Tengen nih jurni salon nih tip nih lo. Nek boten salah. Pira-pira setengah kilo, satu kilo. Nari SD kelas 3 nih. Oh miris Pak Bu, Jombang niku miris. Lho, nek mboten gak ada anak soleh sregep sembahyang iso ngaji, nguatiri sak iki. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Kulo tak nunjuk riyen nggih. Selamat hari. Selamat. Alhamdulillah. Tasik dipun paring kesempatan kesan. Sehat walafiat. Pun sakniki lho badhe maca napa badhe maca istighfar ping pinten mawon kelakon nggih. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullah kelakon. Nggih to? Badhe sembahyang ping pirang rakaat mawon kelakon sakniki nggih. Lho kelakon pun. Alhamdulillah. Timbang sing wis mati ndak duwe kesempatan kula njenengan sing dipun paring panjang umur. Muga-muga umure barokah.
barokah. Allahumma amin. Milo hadirin, sholat, sholat itu cara kita menghadap Allah. Wadul ke pangeran, curhat itu harus sama Allah dengan sholat yang khusyuk. Nih, sholat harus khusyuk apa enggak? Harus khusyuk. Nuhun sewu, surat paling pendek dalam Quran itu adalah Al-Kautsar. Bener nama boten? Diwaca sarang-sarang. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasholli lirabbika wanhar. Inna syani'aka huwal. Itu surat paling pendek dalam Quran. Jenengan nek sholat kepingin ndak dawa-dawa surate nggih Al-Kautsar mawon. Tapi masih yo maca Al-Kautsar kan kudu tumakninah. Nggih. Nggih to? Lho saestu niki. Nggih. Bener to nggih? Nah. Sholat tumakninah niki khusyuk. Fatihah kenek dirungokno. Rukuk kenek dirungokno. Sujud kenek dirungokno. Tahiyat kena dirungokno. Salam kena dirungokno. Lho ngoten lho. Aja golek ayat liyane sing luwih ndek maneh. Mboten enten. Nun saya kula sanjange ten mergo arepe po. Poso arepe traweh. Taun kala wingi teng Blitar enten salat traweh 23 rakaat 6 menit. Bayangkan 6 menit teluni korokaan koyok sumber kencang. Pak, Bu, non sewu ngapunten kulo milih imam mboten gampil lho Pak, milih sopir niku mboten gampil. Nek imame apik makmume ya, nek imame elek makmume percatus mboten dites sak niki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sekarang yang kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Rusak. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Yasin Allah wabar kok ciir. Rakaat pertama Yasin Allah wabar. Rokok durung. Sami Allah. Durung ini Allah wabar. Sujud batuk durung tutup rapi Allah wabar. Imame arek umur 30 tahun. Makmume Mbah No ambek Mbah Jun. Kaget tangit kok sujud. Bismillahirrahmanirrahim. Toha Allahu Akbar. Toha. Rakaat pertama Yasin, rakaat kedua Toha. Koci Allahu Akbar. At-tahiyat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
niku saestu Pak. Saestu. Wis ngono nggih. Wis ngoten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat, boleh. Lha jamnya dah. Allah ya Rabbi. Lu saya nggih. Umpami, ini umpami nggih. Enten sinten gubernur liwat. Liwat niki nggih melampah. Injing. Injing-injing enten gubernur melampah. Mriki. Namine gubernur kan Soekarwo nggih. Jenengan ketika Soekarwo Soekarwo liwat. Jenengan Wongi seneng ta muring-muring. Muring-muring lho, Pak. Ya Allah, ngapunten, Pak. Kedah sopan datang gubernur nggih, saya kan gubernur panjenengan to ya jalan. Ya jangan teriak-teriak dong, ya panggil aja Pak Dikarwo, pripun kabarnya. Kan itu lebih baik to. Wongi ngapunten, Pak Karwo ngapunten. Kan ngoten. Iki lagi gubernur. Nuh saya umpamanya itu Kanjeng Nabi Lintang. Dan saya ulangi. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sak temene Gusti Allah. Para malaikat tansah sholawat nang Kanjeng Nabi. Loh, wahai orang yang beriman, sampaikan salam penghormatan. Loh, gitu artinya. Sampaikan salam penghormatan kepada Rasulullah dengan sebaik-baiknya. Nek maca sholawat sing ngerti. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Nek papi, Pak. Kudune ngoten. Mantun terawih monggo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaih. Niku Pak. Gak terus masalah Muhammad. Masalah lain. Satu jamiah. Dapat lagi. Ini telepon. Makanya sembahyang pirang puluh tahun gak oleh apa-apa ngoten lho oleh pegel tok ngoten lho Pak Bu niki badhe poso soalnya kroeling lho ngoten lho sembahyang niku Pak mboten wajib mboten sunah kudu tumaknina nek surate pendek mboten apa-apa Pak golek Al-Kautsar rakaat kedua kul huwallahu ahad ngadeg maneh rakaat pertama pemanis yang pendek liilafi uroishin rakaat kedua wala asri lo kan enak Pak ojo toha yasin kafha ain sot tok simin Allah Akbar ya Allah kok cire wis ngono di speaker pisan si pekerek buantar musola kene karo musola kono adu cepat si kono ojo sampe kalang ke musola aku lo gak tato ojo mongka rahasia lah si musola kene rumong so kalang hey. Besok sing sendok-sendok melaku piro gimana semidah dan aja gaknya satu aduh satu oh subhanallah boten ngoten bu pak sholat itu sembahyang ngadep Gusti Allah loh jaminane bu jaminane bu jaminane pak nih menurut saya bu ukurannya tiang sholatnya saya itu niku fahsya wal mungkar inna sholata tanha anil fahsya wal mungkar
sholat sing khusyuk iku ndadekno wong apik. Nah, karek ngukur sak niki, nek mari sholat, nek mari traweh, nek mari posoan, akhlake tambah apik. Nah, sholate khusyuk berarti. Nah, ngendikane tambah apik, khusyuk berarti. Bu, gampil. Lek ndelok bojone gampil. Lek kepingin roh sing lanang sholate apik, mboten gampil kok. Nek blonjone tambah khusyuk berarti. Ngoten mawon kok. Nek si lanang tambah suwe tambah sabar ngene iki, khusyuk berarti. Nek si lanang tambah suwe tambah gak rewel nggih. Dik, masak. Apa dik? Anu ya Mas. Sego wingi oh gak apa-apa. Sing penting warep bae. Oh khusyuk dik semalam. Khusyuk dik. Khusyuk. Rasa itu. Nek jenengan keping rong lan khusuk gampang. Dititani lek lara. Dik. Ngrukuh ta. Ya Allah, ojo ngono dik, aku sedih. Nek awakmu ora ku bingung dik. Khusuk dik. Khusuk. Nek ana wong lanang sing wedok lara, gak takok. Sing wedok pegel, gak takok. Sing wedok kulu-kulu, gak takok. Sing wedok kulu, gak takok. Gak khusuk berarti. Lah iki faksa iwal mungkar. Blonjo yang ngono yang ngene pancen. Gak kenem nambahi. Lah, nggih, oh gak khusuk berarti. Bu, ngacung sing bojone koyo ngono. Agak wani. Anak bojone sakjane. Pak, gampang niteni wong wedok khusuk. Gampang kok. Nek sik nyocor ta. Ora khusuk. Nek sik pancet ana ning omah, wis terang bolong-bolong. Ambune basi. Oh, gak usah. Lho, saya itu lho. Yen ana sate busuk mboten merubah penampilan. Lho, nggih kok wae. Kandhane kok. Oh, saestu. Jenengan tak aturi pirsa. Di rumah itu ada pintu surga. Pintu surga itu di suami. Jenengan nek kepingin swarga, gak usah metu omah, nang jero omah ana. Sinten bojone? Kanjeng Nabi dawuh, sakone wong wedok gelem salat 5 waktu sing apik, gelem poso Ramadan sing apik, kemudian dia menjaga harta kehormatan suaminya, maka kalau dia mati kelak di akhirat Allah akan persilakan dia masuk surga dari 8 pintu kongkon milik. Jenengan ibu-ibu punya 8 pintu surga kongkon milik melbu tekon dia itu. Istri yang solihah. Hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam tiap kesusahan, selalu jadi hiburan. Seneng iki. Dewe metok esuk mayu wangi pas anyar-anyar. Nggih, terima kasih. Seneng loh. Seneng. Nggih. Loh, seneng loh. Saestu, Bu. Cuma kadel ngomong loh. Seneng, Bu. Duwe bojo, aduh, remasonan, kan jembatan, sing digowo pak bongsonan, minyak tawonan, sing guleng, jembatan. Ya gak pas loro, masih gak lama ya. Kroan. Bujune teko kroan.
Jembek. Loh, lo saiki lho. Anggite dandan gak mlebu swarga, mlebu swarga. Anggite wedangan gak mlebu swarga, mlebu swarga. Anggite kelambian api wangi gak mlebu swarga, mlebu swarga. Ngono tok mlebu swarga. Jenengan iku lho. Arisan, ayo. Yasinan, ayo. Kumpulan, ayo. Pengajian iku ayo ayo. Lho no omah iku. Norak kemarin kayak barongan. Gak perlu kadang-kadang. Enak kadang-kadang. Lho. Kalau nanti ditakoni, Gus, pripun hukumnya wanita pakai masker? Kalau saja haram, pakai masker haram di malam hari itu haram. Kecuali sebelum pakai masker dia izin sama suami. Mas, ngantuk jam pinter makin jenuh. Bengi deh, alun jam-jam. Rolas benar. Untuk bahasa pengake kesane wajah kincong bersih. Kalau ngambil masker, oh iya deh kak kok goblok. Bujurnya ngerti, angsan. Iki bebek nih. Aku tak mau dengar. Izin bojone lunga mulai jam 12 bengi buka kamar jenengan ketang-ketang ini Mas. Katanya jingkat terus. Jingkat terus. Ketendruwo ta. Ndak boleh. Saestu bu dalan suwat jenengan. Aduh. Enak jenengan. Boten nenteng tiang penak mlebu swarga. Nek boten jenengan, ibu-ibu. Loh, saestu. Jenengan iki kalau dipenakno pol teng pangeran. Ndak wajib jamaah, ndak wajib jumatan, ndak wajib nyambut gawe, gak wajib ndaeno omah, gak wajib ngejak umur ngejak haji. Gak wajib. Gak wajib perang loh. Gampil swarga jenengan. Nuh sewu, ini sih bobot? Ngacung sih ngeteng. Pun, kalau takok saya ini. Kalau takok. Enten tiang bobot, ada ibu-ibu hamil 9 bulan ngelahir no sedo. Ibu ini masuk surga enggak? Masuk surga tanpa hisa. Karena syahid ibu-ibu melahirkan mati syahid masuk surga tanpa hisab. Loh, penak umum enten tiang dukuh di moro bayi nggih dibutuhkan bidan teng rumah sakit kate bayi iki umami umpama wedal jerit ngoten nggih malaikat dugi malaikat datang terus ngandani jenengan Bu sampeyan lek mati bayi terus mati ganjaran sampeyan iki lho swarga jenengan umpami nggih umpami ketemu ngoten niku malaikat teko dudu satu malaikat aku mati malam umpama ngoten lho tembagi malaikat teko bu sampe lek mbari mari ngene langsung mati ngetokno anak anak sampe urip sampe mati swarga iki swarga melindi mergo gak ketok ngoten lho mergo gak diketokno swargane jenengan ngoten ya Allah nyuwun arep sehat. Sehat mak nih, sehat tuh ini ya. Mereka gak tuh.
Ngeten lho, Bu. Ngeten lho, Pak. Mergo mboten. Nah, ngeten lho. Syahid jenengan. Gampang polis. Lho, dalane salat mboten griya. Ah, ngeten lho. Salat 5 waktu dijaga dengan baik. Baca Quran saya iso-iso nih pun mantun itu poso Ramadan bekti kale sing lanang plung suarto ngacung jujur sing tentiang janger boso ngacung lainnya beres Teguh di Moro, golek sitok air lainnya. Boso kalian bilang kita ngajar. Dek, ingin mas untuk kerson nopo. Lepas parko, parko. Ya Allah dek, taktil puni ping papat pilih muka. Kati angkat-angkat semua dia Allah. Punten mas, kalau dalam boten liru, dalam nih kau masak, nih kali striko, kali saisa, ngapunten mas, ngapunten boten liru, dalam ngapunten gimana? Kacau. Macam? Dede. Ngapas bape? Dede, telat celo kayak maju maju. Akhirnya duduk tapi, ngapas sih? Aku takut apa? Aku takut masa apa? Iku, es masa saono nih. Gelem mangan, yuk dipangan. Disukuri. Mereka gelem yuk. Cakar sampean. Masa nggak jalan loh. Wangi. Kali tiang sepanjang. Kali bujur lanang nih. Pak, mulai kantor dah mulai. Jumlah. Tuan kadang. Loh, ini dalamnya suarga ini. Oh, subhanallah. Enten riwayat, ingkang saya belum periksa derajatnya. Nanging, Siti Fatimah. Loh, nah gitu. Putra Kanjeng Nabi pernah ditanya, wahai Fatimah, Siti Fatimah bertanya kepada Rasulullah, wahai Rasul, wahai ayah, wanita pertama yang masuk surga siapa? Loh, Kanjeng Nabi jawab, Mutiah. Kaget, kok gak jawab aku? Ngoten loh, maksudnya Siti Fatimah, muga-muga kok ayahku matur sing mlebu swarga kawitan awakmu sampeyan sliramu Fatimah muga-muga kok ayah ngendikan ngono tibake Kanjeng Nabi dawuh Mutiah wanita istri pertama yang masuk surga lho kan kumun Fatimah Siti Fatimah kan kumun ibu-ibu saking gumune Sayyidah Fatimah Az-Zahra lajeng beliau silaturahim dateng griyane Siti Mutiah tok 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 assalamualaikum waalaikumsalam wis nang mari ceritane dipinarakno jagongan penak mboten sopan umay resik jagongan ngantek jam 10 jam setengah 11 Siti Mutiah ngendikan Siti Fatimah ngapunten nggih jagongan kali masak tak tinggal masak sekedap nggih amargi mantun iki suami saya mau datang pulang dari kerja. Oh, jik jik, monggo Siti Mutiah dilanjutakan kali masak-masak. Masak sederhana, meja diresiki, dilapi, ditoto, wis dahara dicepaki, kayak sendok garpu sembarang lah, wis sederhana. Mari ngono, dikek pecut.